target gantian sih pertanyaan. Mbak Sri mau 26. Ya. Mbak Birgita ngenteni? Siap. Aku yo ngenteni siap to. Allah. Lah wong lanang niku yo karire luwih dawa. Nyapa to kok melu-melu aku ki nyapa? Loh, wong lanang iki sing nyekel tanggung jawab, sing nyekel perekonomian ya, Pak? keluarga. Nggak Yo suka kudu aku. luwih siap Ngono ngono kuwi. to. Oh, nggih, Pak. Dalam Ini ndang disiapne kono benyoto. Ndang siap Mas. ya Tak muga-muga siapke. ndang siap ya, Mas. Amin. Sing penting yo. Mbak Birgita karo Mbak Pesek. Oh ngaten. Langsung dua berdiri bersama. No. Spot Ica. So. Yiso. Yo. Yo. Kayak sama Malik. Eh, Ngene iki lho. kaku to. Balekno. Balik napa sih iki soalnya pun anu. Wis suwek, tuwek. Gak apa. Wih lho jeng dalu selamat malam Mbak Birgita, Mbak Sri Pesek. Nggih. Wilujen dalu. Mereka salaman riyen kali Yungin niku lho. Niku senior sinden niku lho luar biasa niku. Yungin niku salaman sih, sungkem sih karo Derek Yungin. belajar nggih. Iya. Ngene-ngene salin sik. Jan tangane halus-halus caplakku mbledhos. Sinden kok caplakan. Heeh. Mriko Mbak Sri Pesek le Mbak Birgita. Oh, Mbak ngaten Birgita nggih. asli Kediri mriki. Oh ngaten. Nggih, leres jenengan. Kediri. Monggo mampir teng ngene daleme kula. Heeh. Omah adoh engko. Mboten. Lah aku sesuk selak ngarit e. Ngarite awan ae. Ngarit yo mudin yo nyinden. Saya ngungkane Ya, wedhek iya. barang Mas aku. Nek Mbak Sri Pesek niku nganjuk yo. Nggih, nganjuk. Daleme ndi? Kampir. Kampe. Kampir Bangor, Nggih. Kabupaten Nganjuk. Sampai daerah lor ya, aku Gunung Kidul. Loh, aduh men. Maksudnya ki nganjuk sing sebelah kidul ngono lho. Pegunungan. Dari Gunung Kidul Jawa Tengah ngono kok iso. Nggih, nggih, nggih. Mbak Birgita, Mbak Pesek nak tesih anu to, pramas dhewe dereng kromong nggih. Nggih tasik no, Nih Mas. berawan. Ditakoni yo, ini target rabi kapan? Nah, target Ya. rabi. Kira-kira pengen rabi kapan bocik sekolah? Heeh. Iki Iki Sri iki anu jujur apa ora? Ya jujur no, ngapa? Saiki umur pira, Mbak Sri? 24. 24. Target rabi 26. 25. 26. Iya. 26. 25 mau 26? 26. 26. Iya. Ya nyatane 20 ke atas ya. Aku mbiyene tau rabiku mien dadi Pinter. wong wedok ki anu kok aku ke 39 dadi Beyo, perawan tuwa no niki. Rabimu Perawan terus tua ora ana. apa-apa. Perawan tuwa. Lah Ayo. kemarane meteng anakku sing arep dhewe kae. Umur pira? Resiko tinggi. Kayak kasih do Mbak Ji ilang. Loh, kok iso? Lah iso. Mbak Ji metu ndi kok ya iso. Wis. Oh iya ya bener. Duwe telah hale kuwi, Mak. Ya beda. Ayo. Nek Mbak Birgita, wi target rabi umur pira, Mbak? Kira-kira umur berapa? Lah saiki umur pira? 23. 23. Yo 25. 25. Heeh. Ya cara 25, ayame nang ngono kae wayahe ngabar. 25, 26 apa 27? Apa masih ada target lain sadurunge rabi? Sik sinau apa piye? Kalau saya nunggu siap dulu Pak Dalang. Siap dalam arti Ya apapun kan katanya tadi kalau menikah itu sekolah seumur hidup ya toh, Iya, tinggi no. seumur hidup. Berarti ya harus siap lahir batinnya gitu. Nggih. Anu ya ditata, diseleksi. Lah, Aja betul. sampai aja sampai sampai Sapi piye? sampai kok sampai kok sampai. Iya. Yo, aja sampai piye yo tuturana Birgita tuturana sampai. lah yo Lah sampai iya aja Lah sampe iya. napa? Kok- tuturana nek aku sing nuturi kurang pantes mergo sak leting nek jenengan sing luwih sepuh nuturi mereka sampun sak terpipun Iki diseleksi. nah gila seleksi upamane Upamane Nah aku mbiyen tak parani. maksudnya piye? wedok marani Wedok marani wedok iku kudu dikejar. Ya ora apa-apa. Oh.
Sing penting ki di marane. diselikidi. Selidiki. Selidiki. Lah iya kuwi mau. Sek jenengan ning tengah ae to ben iso. Lah kene. Lah tengah lah. Iki ben iso. Kowe iki sarung to wi? Sarung apa karung? Iki nek gendong beye. Ben. Lah Mas Akbar iki kapan targete gantian sih? Pertanyaan. Mbak Sri mau 26. Ya. Mbak Birgita ngenteni? Siap. Aku yo Siap. ngenteni siap to. Alah. Lah wong lanang niku yo karire luwih dawa. Nyapa to kok melu-melu aku ki nyapa. Loh, wong lanang iki sing nyekel tanggung jawab, sing nyekel Oh, perekonomian ngono ya, Pak? keluarga. Nggak Yo suka kudu aku. luwih siap kuwi. ngono Oh, to. nggih, Pak. Dalem. Ini ndang disiapne kono benyoto. Ndang siap Mas. Ya Siap, muga-muga King. ndang siap ya, Mas. Amin. Sing penting ya kuwi Sing siap ki wong lanang biasane sing wedok kari nunggu. Iya. Lah Sri tak kapuk lagi nih. Ngene ya wong Pripun? wong golek jodoh ki ya Nggih, gampang pripun, ya Mas? angel. Nggih. Gampangnya piye angel Yen gampang luwih gampang yen angel-angel kelangkung ngono ka lho Mas. Kuwi tembang kuwi. Lah iya, terawi yo tenan. Lah jas saiki Sri karo Mbak Bir Nggih. nembang ya bowo Nggih, sih. menapa? Bawa apa? Dadi tuduhno karo yungmu kuwi nek duwe kebisan. Heeh. Suaramu apik. Sesideman nggih, sesideman riyen. Heeh, sesideman dibawani. Senengane. Senengane sesi cuman. Senengane. Mbak Bir kudu sesideman. Wis ora apa-apa. Dibawani luwih dhisik. Heeh. dibawani luwih dhisik. Sing bawa sapa ki? Lho, yo gentian no antara Mbak Bir karo Mbak Mbak Pasek. Sri. Penonton nih sing YouTube iki akeh sing ora mudeng bahasa Jawa, Mbak YouTube. Wah, ngono. Dadi setiap podo bawa menginginkan Diartikan artikan bahasa Indonesia. Aku. Iso no. Eh, Aku yo sae-sae. kan ya nonton kan banyak toh, Mak. Maksudnya umurnya kan ada Yo yang wong kok anak-anak. banyak. Iya, maksudnya ki umure ki lho banyak. Jumlahe oke. Jumlahe oke. Ulang ngono lho kok banyak. Sing nonton wonge banyak. Ya wis ya. Ya sapa sih? Bir kita sik apa Sri sik? Manut pripun? Bir kita sik wae, bir kita. Dibuka karo bir kita. Suarane nang api. Urung. Suarane apa ya? Ya. Aku kok digetaki kok dadak. Ya. Ya. Nyangak nggih. Nyongoy seneng aku. Nyilih sik ra apa-apa. Nyong. Enak. Nyongot piye to? Ning ngarep sopire. Sakderenge nembang aku tak tanya kepadamu, Pak Dalang. Piye-piye takon apa? Nek aku dadi Trisana lan jenengan dadi apane? Ya Janaka. Oh, ngono ya. Oke. Ya Janaka. Ya oke. Aku tak dadi sengkuni. Dadi adik ben jodoh ngene ya. Iya. Sri umpama aku dadi ambulan kuwi dadi apa Sri? Gak pengen. Tapi rasane ori mayite. Ya, mangga. Cara kowe dadi wong ayu no aku dadi apane? Lah dadi apa? Ya wong elek. Ya ora. Bedangane wong ayu karo Lah, wong kok? elek. Dadi sabune aku. Kok iso? Kok iso sabun? Lah iki lho. Kok iso sabun Ya iki lho. Sabun. Pirio nyampo wi ya iso. Pirio nganggo sabun teko. Iya kene sing jenenge Rio. Sing ndi Rio ki sing ndi? ngawur. Arya to. Arya iki. Wis tuwek ora apa-apa maklum. Yuk, Ya ora apa-apa. engko sik. Ayo Bir. Wiwitane handerek sang pekek. Wiwitane anderek sang pekik. Artine. Permulaan ikut bendoro. Kowe iki nyapa? Kowe iki lho nyapa wiwitane anderek sang pekik. Pekik apa ya? Ora Pekek juragane. niku juragan wong sing apik ngono lho. Permulaannya ikut Ki bos. awal. ikut bosnya. Bos, Melu bos, bose. bos. Awale ki melu bose. Juragan. Melu bos sik kok suwe-suwe saya. Permulaan ikut bosnya. Ya wi lho. Nyapa kok bos ngene? Akhirnya bos. Urung sik to. Sak podo. Ya. Aja langsung. Yo, ayo Sri. Iya no. Priya bagus kang olah budaya
Priya bagus kang olah budaya. Artinya? Lelaki yang tampan. Heeh. Selera siapa? Loh. Kang olah budaya. Priya bagus Kang kang olah olah budaya. Iya. Kok selera siapa itu? Orang Lelaki yang tampan. tampan. Seleranya Mengolah. siapa Mas Dalang? Loh, olah Lho. kok budaya. mumet aku. Priya bagus Dek kang kan olah. bose to ki. Heeh. Ayo itu selera siapa kok ya? Priya bagus kang olah budaya dadi Artine. seniman. Seni, berseni budaya. Oh, ngono lho. Pria yang tampan yang berseni budaya. Budaya. Iki Pamane mang dalang lah ya. maksud kuwi ngantuk kabeh apa gak ngono. Oh iya. Iya. Padune. Ora trahyo tak enggokke. Selera siapa? Lelaki yang tampan kan situ. Itu Kang- siapa yang mengira? Kowe iki nyapa? Kira-kira ki sapa? Sampai Sing angen-angen lho aku yo ora pantes kok Mas padha. Awake itu padha lanange kok yo ora yo sapa Olah ku budaya ngomong maksudnya iso. seniman lanang lah. Lelaki yang tampan Yang menjadi yang seniman. berbudaya. Berbudaya. Lanjut Bir. Lanjut. sowan menyang kutha gedhe. Artinya Pergi ke kota Jakarta. kutha gede. Dek, Jakarta kan kok gede. Oh iya gede. Iya wes, manut. Manut. Ya lagi pas iki. Ya apik iki. Panane apik iki. Terus. Lho. Urung. Sing denek jegok itu. Ya mang diomongin kirik sendiri. Terus. Ben derek terus kayung yon. Bendoro terus kayung yun. Artinya apa yung? Sang juragan tersepona. Tersepona. Pandai. Emang melok bose. Tersepona. Terpesona. Tersepona. Terpesona. Terse- Bener Fir? Terpesona. Tersepona. Terpesona. Terpesona. Dang. Terpesona. Tersepona. Terpesona. Tersepona. Terpesona. Tersepona. Pe. Pe. So. So. Nah. Nah. Terpesona. Tersepona. Alah. Ter. Pe. Pe. So. So. Nah. Tersepona. Terpesona. Terpesona. Aku nak diwalik nang malah iso. Betul. Aku nak diwalik nang malah iso takon Pak Sipan kalau. Kela. Nak sing Joko-Joko rasah mengulak-walikan rapik. Rapi. Ndak kecentet. Terus juragane kuwi mulai cinta, jatuh Nggih. cinta. Tersepona karo wong Terpesona. Rima. Karo bose kengke. Kepilut. Kepilut. Lanjut wae sapa iki, Bang? Selendang kuning ya. Selendang kuning kang saking bukit. Selendang kuning niku simbole wong wedok. Selendang kuning itu tegese wanita. Wanita Itu- cantik yang dari Gunung. gunung. Dan wong gunung iki malah resik-resik lho yo. Ora mesti, Mas. Nggon kuntingin daud ra isuh ya bae. Ya waru iso to kok. Wanita gunung. Yang sangat cantik. Iya. Terus. Suara. Suara kurang permana. Terus. Ning asis ngungro. Suara kurang permono ning wasis angungkrum. Apa? Walaupun suara serak-serak basah, Ya, terus. tapi pandai merayu. Suarane ora patek apik ning pinter. Merayu. Sapa ta kuwi? Lebih lho, nang ngono lho. Kacae. Terus bir kita. Saya Pak ada pengumuman sebentar. Pengumuman.
mobil Oh iya. plat L1201 Eki. Mohon maaf segera dipindahkan karena ada yang mobil keluar di belakangnya. L1201 Eki. Gunamu yo tumbuk. Nggonku meng Sampun itu Mas, sampun. Oh sampun nggih. Pak traktor Mas. Sampun Pak Traktor. Ya, Pak. Nyopak. Iso opak lho. Oh mama. Wes mbuh Pak mbuh Bu mbuh zung wis karepmu. Ya. Angung romarang bendara Terus? Tia Sulestia pijer ngincangake alis. Kuwi mau apa artine? Angungrum Marang bendara Sarayu Heeh. kepada juragan. Ngerayu bose, Dia Sulistya pijer ngincangake alis. Yang cewek nyelilekke mripat. Kok nyelilekke no ngincangake? Ngincangake alis iki piye? Ora Nyelilekke mripat ngene. Alise ya. Ngomong jebeng tak tonyo engko. Ora, wis semantan jenengan so. Ngincangake alis sih piye to ngincangake lho? Menaikkan alis. Menaikkan bulu mata, menaikkan Alis bulu mata. Ngincangake alis iku kedep-kedep kan lho. Lah, aku ra iso. Itu mbok. Nah, niki lho. menggoda lah itu namanya. Empane kok kaya enek apa wi? Klakere. Hah? Enek klakere ngene-ngene. Heeh, ngono kuwi. Ketip-ketip. Ngono kuwi mengkode yo. Ji. Kayak ngekeki sasmita. Aku nek wis ngene ngincang alis iki kuwi ndang piye? Oh nggih. Anu ngekeki tanda-tanda. Tanda-tanda. Sasemita. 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 Yo larik terakhir bareng. Antara pesek karo Birgita wis. Yo 1 2 3 yo. Terus Tresno sesideman. Karya besar Ki Haji Sukron Suwondo. Langgam Sesideman. Katur para pamirsa. Timbang pepisahan,
pamundhitipun tuan rumah Pak Jasmani kalian Ibu Wati. Heeh. Sesideman. Ayo lanjut. Urip ana kuda gede kowe tak tukake aman saisine apa wae senadyan sesideman mas kita Yuk ditelaske. Urip ana